sukma sinukmaya winaya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playaping aluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati ong tan kawusa manjing wonten ing gumit sanggan sangarum kena gandaka capu ingkang mapan wonten madaning wana Tibrasara nenggih Sang Raden Arya Bratasena ya Sang Raden Wijasena nalika semanten semapan tepining wana Tibrasara pating bleber pating kaya banyu tir batene jarapan tenganing tepining wana Tibrasara nenggih Sang Pandhu Siwi ya Sang Bratasena nalika semanten ya mateng aji Bandung Bandawasa wungkal bener paringaning ingkang maman ing Mandajaja nenggih Sang Raden Arya Gandamana nalika semanten wonten madaning cipta rasa Sang Raden Arya Bratasena datan wonten ingkang den penggalih kejaya mung dawira ingkang guru nenggih pandhita ing saka lima sang tapa Begawan Durna kocapane kaya semanten sigra cancut taliwondo arane cincing taliwondo cawet mata kaji Bandung Bandawasa sikil tengen den balangaken den susul dening sikil kiwa mata kaji Bandung Bandasewu nalika semanten nempuh madyaning wana Tibrasara jemblong sak sumur-sumur Wis prating madyaning wana Tibrasara nalika semanten Sang Raden Bratasena sigra miwiti babat wana Tibrasara nalika semana wreksa den bedholi sela den dongkeli dening Sang Raden Bratasena temah katingal bubrah slangkrah candrane
Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Markana Samirana Samirana lan marayang wisikan makulingan lima Ong Tetian Kala Rudra Mas Pati Raja Dewaku Yayi Rukmakala apa Kakang Rukmuka nggonipun Kakang lan Siadi mapan ana wadyaning Tik Brasara aku karo kowe urip ana madyaning guwa Sigrangga sakwise aku kelawan Siadi disoting kena soting Sang Hyang Manikmaya nganti dadi wujud yaksa kaya mangkene di iya Kakang Rukmuka yektine pancen awake dhewe kudu nrima lila legawa lakone awake dhewe nggone nampa welaking dewa ya welangi Wang Pikulun Manikmaya merga awake dhewe duweni dosa iya Yayi Rukmakala nanging aku tak takon karo Siadi kowe arep takon apa Kakang kowe ngrasake apa ora jroning awake dhewe sak bendina urip ning madaning wana Tik Brasara mesti wae gampang sartane digampangake nggone awake dhewe golek pangan nanging lak teka beda lawan sak gendakan iki di prasasat kaya ana ingkang nyumpet sartane ngendhek nggone awake dhewe golek pangan teges ana ingkang bumpeti rejekine awake dhewe iki piye iki piye Rekat lampeng rata tan pantara Prapteng rata sukuning arka iram kang tumingal Kakang Rukmuka iya Kakang aja mbanggep mung Kakang Rukmuka dhewe kang ngrasake kaya ngono ya Kang merga aku ya Rukmakala uga ngrasake Kakang iya wah banjur perkara apa iki ana perkara apa ayo disawang Gusti lah kok kae dadi tekono playuning sata kewan kae ditonton ana lakon apa ning wana Tik Brasara iya Kakang Rukmuka
dalan apa wartaning dalan ning dalan akeh pati palarane bakul kopat mati keneng apa mati den kane ngaya soto cocok rateng kikir sok panyoe lang raganya terus ka linten Yayi Rukmakala apa Kakang Rukmuka wala bener to jebul ana bocah nom-noman ya satriya ingkang wani bedah alas Tibrasara Soroh nyawa bocah siji kuwi iya maragake takonana Kakang kuwi bocah saka ngendi anake sapa sartane duwe ancah sapa lan dasare apa teka mbabati wana Tibrasara Raden Mandeka luwih dhisik Raden kowe kuwi satriya saka ngendi sartane apa ingkang dadi dasare dene kowe wani mbabati wana Tibrasara iki dadi papan panguripane Ditya Rukmuka lan Ditya Rukmakala Raden kowe sapa wah iki ana buta loro lho bocah teteke ra sepiro lha kok suarane nggoreke jagat kok aku tak takon karo kowe kowe takon karo aku sapa balik takon kowe kuwi sapa lho takon urung diwangsuli malah genti takon ya Raden tepung gawe aku ingkang ngreksa alas kene aku Rukmuka lan iki adikku Rukmakala kowe Rukmuka lan kuwi adikmu Rukmakala dasar kepara nyata Raden kowe kuwi sapa satring bukir tawu Raden Bratasena Raden Bratasena ta iki ya wan atmajane Prabu Pandhu ana wigati apa kowe nyegat kelawan lakune Bratasena mengko dhisik Raden aku sing arep takon karo sampeyan wigatimu apa teka mbabati wana Tibrasara wah Rukmuka aku arep mlebu ning madaning Guwa Sigrangga lho Guwa Sigrangga kuwi papan dunungku ya nggonku kelawan adikku Rukmakala Mukti lah kok dadi kowe arep nguthik-uthik macan turu mergo aku nampa dawuh saka bapa guruku ya Durna bapakku kalamun tojang keping srana nggonku ngupadi ilmu kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi wah aku kudu nemokake wujuding kayugung susuing angin kamangka miturut dawuhing Durna bapakku kayugung susuing angin kuwi mapane ning madaning Guwa Sigrangga ana madaning Gunung Reksamuka Mula kang saka kuwi yen aku mbok keparengake aku tak liwat tanggule wujuding kayugung susuing angin. Oh Raden Bratasena. Yen kowe isih kena tak endhake kamurkanmu sartane kowe isih kepengin slamet lan kepenak uripmu kowe balya wae Raden, kowe balya wae. Aku iki mapan ana madaning Guwa Sigrangga ora ana ingkang wujud kayugung susuing angin. Kowe balya wae.
iki wana gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mesti dadi kuwandha aja kok jamak lumrahing menungso nadyan dewa wae ora wani mudhun ana madyaning wana tik brasara iki wah ning ngono rukmuka lan rukmukala sing dadi pepalange Bratasena ora kok teges aku mepalangi ning aku ngeman karo nyawamu Raden ora idep wis antep tekate Bratasena ora wira-wirantas malang-malang putuk ora minggat aja takon dosa kelakon pecah siramu ida dadamu wolu saja arep njajal karo kadigdayane awake dhewe oh bocah edan Jar kowe arep nyoba karo aku. Oh ah. Hut. Oh. Maju. Rada banterke sithik. Hut. Oi!
lho katos mental Yayi Rukmakala waduh mati aku waduh Raden Bratasena aku njaluk urip Raden Bratasena aku njaluk urip wis dadi pepalange Raden Bratasena ora buru ngomong bakal tasirnake Raden aja Raden aja Raden wah Sirna yak sekali nenggih Sang Dedya Rukmakala Aditya Kala Rukmakala nalika semanten datan mangertos kawontenan Sang Bratasena dumadakan kuwanda kekalih sirna margalayu ical kuwanda kekalih nenggih wenteh Sang Hyang Bathara Indra tuwin Sang Hyang Bathara baya karo kaget Sang Bratasena wae Yana dewa yana tuna wong aprang das padha sar-saran mangembe balongan manganmu sawela gringging Permara remangus ana ngambreng-ngang Wong Mas Tunama sidam sikaring bawana langgeng wayah ulun Gir Bratasena aja kaget panjenengan ingkang eja wantah Gir Bratasena wah Bratasena yu aja cilik manah kita ulun ingkang bakal paring pepadang lawan jeneng kita kula Bratasena pukulun Iwang Pikulun Bathara Indra ya Indra kakekku sartane Pikulun Bathara Bayu ya Bayu bapakku lan kepiye munggo sejatine dene Indra kakekku lan Bayu bapakku sakloron padha mrepege lawan lakuku Bratasena ana dawuhmu apa sumurupa yaksa loro kang wis sira perjaya mau yektine sesinglon ulun sakloron sak mengko sira bakal tak jarwani
sak temene pralampitaning laku murih kasembadyan sediamu wis dumunung ana ing anggamu pribadi ya kareping busananira peparingi dewa kang pancen beda lawan sak padaning tumita kuwi minangka laku pratising gegayuhan ya laku pratitising lakumu Bratasena ya sarta jeneng kita mboya wenang nganggep utawa meguru marang sapa wae lamun to mboya bisa merdeni pangagemira kaya dawuh panjenengan ulun mau ya nggih wondene jeneng kita arsa cetha marang werdine pangagemira marata munggula bakal ndak jateni dimen wimbuh kasantosaning tekadira nggih Bratasena yo Indra kakekku yo sabanjure kebiyaku mung manut dawuh Indra kakekku yo marata diakitu mung kula panjenengan bakal paring dawuh lawan jeneng kita nggih Bratasena Yektinipun yang ya panjenengan ulun priksa sartane ulun mangerteni kalamun to ingkang kita gayuh mono wujuding kayu gung susu ing angin wah yo Indra kakekku pancen bener jernyatane aku mung nuhun kelawan dawing Durna bapakku ya Durna guruku ing Sukalima iya nanging pidhangetna ya nggih Bratasena yektine apa ingkang kita upadi ya wujuding kayu gung susu ing angin kuwi yektine mboya ana ora ana tegese kepiye Indra kakekku mboya ana ya teges tembung kayu gung susu ing angin mono mung sanepa sabab kayu kuwi teges kajeng kajeng mono karep teges wong yen duweni karep utawa karep ingkang gedhe mula diarani kayu gung gung teges tembung gedhe susu ing angin kuwi yen to wong duweni karep utawa gegayuhan kudu dibarengi kanthi aringing napas sartaning meneping pancandriya ngono Indra kakekku iya sabanjure kayu gung susu ing angin mono yektine ya mung tembung sanepa nanging senajan to iki mung tembung sanepa yen to jeneng kita temen-temen sartane lahir batin nggon jeneng kita kepengin nindakake sartane goleki wujuding kawruh ngilmu kasampurnan ngilmu sangkan paraning dumadi yen to jeneng kita kanteni kanthi karep ingkang gedhe sartane rasa ingkang menep sartane lerem madaning pancandriya yekti ing kono bakal kelakon yo sabanjure aku arep takon ana ngersane Indra kakekku Bratasena arep takon apa kawruh kasampurnan ngilmu sangkan paraning dumadi kuwi mapane ana ngendi Bratasena ana dawuh apa Indra kakekku yektine panjenengan ulun durung bisa maringi pangandikan kelawan jeneng kita jernyatane iku mono wadining Gusti teges iku mono wis dadi kodrating pepesten kalamun to jeneng kita dhewe ingkang kudu ngupadi ana ngendi dununge ilmu kasampurnan yo nanging panjenengan ulun mun bakal paring lantaran kelawan jeneng kita wujuding sesotya utawa panganggon aran seseta ya Mustika Manik Candrama mungguh dayane apa mengko jeneng kita bakal priksa dewi sartane bakal mangerteni dewi nanging ulun jaluk jeneng kita gelem nampa wujuding peparing ya wujuding pusaka ingkang bakal ulun paringake kelawan jeneng kita ya nggih Bratasena tan samar pamoring sukma sukma sinaksmaya sinaksmaya winaya ing asepi oh
Ayo Indra kakekku aku mung istake dawuh Indra kakekku Indra luka. Ya. Marata Dyaki tumung kula. Panjenengan ulun Yaponi ingkang bakal maring wujuding pusaka kelawan jeneng kita nggih Bratasena. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ronangkono magawe kelari rawang-wang mencorong tejane wujuding sesetya manik candrama. Ya. Yektine babakan pusaka kuwi dayane apa panjenengan ulun mboya bisa ngandharaken ning kene. Nanging wanti-wanti jeneng ulun. Jeneng kita kudu tansah ngati-ati sartane. Jeneng kita kudu eling lan waspada merga sapa wae mesti mboyake tang sithik duweni niat ingkang ora prayoga kelawan jeneng kita. Wis mangkono wae Bratasena. Dicupet anggon panjenengan ulun pinangga kelawan jeneng kita ning madyaning Monetik Brasara iki ingkang baku gegayuhan kita. Mboya suwe meneh bakal kasembadan. Yo Bratasena anakku. Ulun kundur makayangan. Wah Bayu bapakku sing ati-ati aku malah ngaturke panuwun ngersani Indra kakekku lan Bayu bapakku. Iya Bratasena iya. Bratasena iya. Saya cetha trontong-trontong sleng pepadang nggonku bakal kelakon gaya wujuding ilmu kasampurnan. Nanging aku durung ngerti laku apa meneh ingkang kudu tak tindake sartane dawuh apa sing bakal diaturke dening Durna bapakku. Wah, Durna bapakku aja kaget aku ingkang sowan Durna bapakku.
ujung bang terate lir sapating sun tumiling angolate hospita tementang kang parni Kusmala sila bertapa sumorante habela kang managa kula gaprek gantil buntuting selikara Bratasena apa ya wis kelakon nggonmu gaya wujuding ayu gong susuing angin nggih anakku cah bagus. Wah Durna bapakku ya nalika semono aku wis kasil mlebu nang madaning Wanata Brasara nanging dudu kayu gong susuing angin ingkang datemokake. Lho, banjur apa Bratasena? Ana yaksa loro arane Ditya Rukmuka lan Rukmakala sing ora ngeparangake Bratasena yen to mlebu ning Wanata Brasara goleki kayu gong susuing angin. Dumadakan nalika semono dumadi pancakara antarane Bratasena lan buta loro. Wekasan padha sirna Margalayu tumuli malah Badar Wenteh Indra kakekku sartane Bayu bapakku. Lole ya kaya ngono kuwi lho Bratasena, ya kaya ngono kuwi. Wong kuwi nek ketrima uripe mesti bakal nemu lelakon ingkang prayoga. Wong kuwi nek ketemu ketrimaning uripe mesti bakal entuk palimarmaning dewa. Yo nanging dudu kuwi sing arep taturake. Piye? Aku ora kasil ngupati wujuding kayu gong susuing angin merga dawuh Indra kakekku lan Bayu bapakku. Kayu gong susuing angin kuwi ora ana. Merga kayu kuwi teges saka tembung kajeng, kajeng kuwi tegese karep. Gong kuwi gedhe, susuing angin kuwi teges irung utawa bojro Irawana. Teges yen to wong duweni kekarepan ingkang gedhe kudu dikandheni kanthi sarana aringing napas leremping pancandriya sarta ngeningake baban hawa sanga. Bagus bener. Bratasena ya bener Bratasena. Yo bener kuwi. Ya sing dingendikake Wang Pikulun Bathara Indra lan Wang Pikulun Bathara Bayu kuwi bener. Bener babar pisan ora meleset kalawan sasmita ingkang bapakmu wis nampa sing ngarsaning para dewa. Yo malah aku diparingi wujuding pustaka. Ya pusaka aran Sesotya Manik Candrama. Durna bapakku iki gunane kanggo apa? Oh, lole Bratasena. Ana dawuhmu apa Durna bapakku? Sadurunge aku ngomong karo kowe babakan gunane cincinmu ingkang mbok agem kuwi. Luwih dhisik aku tak matur karo kowe ya, Ngger. Yo gandeng tak anggap kowe wis kasil ngupadi wujuding kayu gong susuing angin. Syarat ingkang angka loro. Ya ingkang pungkasan ya ingkang keri dhewe. Jeneng kita kowe kudu nyemplung ana madaning segara. Aku nyemplung ning madaning segara. Gunane kanggo apa sartane laku apa ingkang kudu tak lakoni? Golek ana wujuding ya kuwi banyu suci Perwitasari. Ya tirta pawitra maning suci. Ing mengkono yen to ngasih kowe kelakon ngupadi wujude banyu suci Perwitasari, oh bakal kelakon panjang kamu nggonmu ngupadi wujuding ngilmu kasampurnan sastra cetha paripurnaning wangsit sastra dendra ayuning ratang ngerwating diyu Bratasena. Soroting pandam sumula
madangi jroning pasarean ngenani wadon ler katon kang remu-remu kalingan ngangan sang diwah manah hengkung sumungkem kuling sang kakung rerepo alon wowo sira Bapa yayi maneman Piraten te pronto yayi ulun tada ronde ulun tada ronde wah Durna bapakku yo banjur gunane sesotya manik candrama iki apa Bratasena ana dawuhmu apa ngerti ya ngere cincenmu kuwi dayane yen to kowe nyemplung majaning segara ora bakal kena apa-apa ora bakal ngrasake lara sartane kowe ora bakal kerem ana majaning segara ngono iya wah yen mangkono ya wis banjur segara ngendi kang kudu tak cemplungi sakarepmu Bratasena sakarepmu not anteping tekadmu krenteking atimu ngendi sing tak antepi ngendi sing tak senengi ngendi sing kira-kira mbok anggap kepenak kowe pengen nyemplung ning segara lor kowe mlaku ngalor kowe pengen nyemplung segara kulon mlaku ngulon kowe pengen nyemplung segara wetan mlaku ngetan ning ora usah mlaku ngidul Bratasena yo mengko ndak ora malah kahanane ora karu-karuan mengko yo aku njaluk pamit sak senenge atimu Bratasena sak senenge atimu sing baku aja ning krakal aja ning kukup aja ning drini ya Bratasena aja ning panggang ya Bratasena yo aku mung manut karo dawuh Durna bapakmu malah aku njaluk pamit tak jaluk dongamu muga-muga kelakon apa kang dadi penjakane Bratasena Bratasena ya permarane maina swamya ngamrengengen Kati karena ning asma siyan ning marga madaning kadipating panggombakan ing kono tuhu lenggah wanita selesya ing warni nenggih Sang Dewi Kundi nalika semanten rumaos wonten ganjelan saklebeting manah nenggih Sang Dewi Kundi rumaos bilih wonten salah satunggaling putra peranganing Pandhawa ingkang gadhahi gegayuhan ananging langkungi dhumateng kabisanipun nalika semanten dereng cekap banyu Sang Dewi Kundi arsa muwun tintrim madaning Wardaya dumadan maraptan langgeng putra panenggak Pandhawa satring wukir taun nenggih Sang Raden Bratasena karo kagat Sang Dewi Kundi wau
Pinggir anakku Bratasena. Kundi Babu Bratasena iya. Ora engko dhisik. Lah kok dadi nggonku munggah ning panggombakan. Kundi tali brata ibuku. Tawang-tawang tangis kaya ngono. Banjur ngrangkul karo anakmu Bratasena. Wah, Kundi Babu ning opo? Bratasena. Pun ibu arep takon karo kowe ya nggih. Yo. Arep takon opo Kundi Babu? Kowe ndek pepinginan apa? Pepinginan opo tegese piye? Kowe ndek gegayuhan apa Bratasena? Merga ana ingkang ganjel jroning rasa pangrasanipun ibu. Ana perkara ingkang sajak gawe sungkawaning atinipun ibu. Ndak rasa-rasake kabeh iki tuwa saka kowe Bratasena. Kundi Babu Bratasena piye? wah lantik panggrahe tamu teko aku durung matur wae kowe wis iso ngandharake apa sing dadi pepinginanku. Kowe duwe pepinginan apa? Kundi Babu aku mung kepengin mangertosi sartane aku pengin gayuh ngilmu kasampurnan kaweruh-sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurnaning wangsit sastra jendra ayuning rat pangruwating diyu monggo dawuh durna bapakku aku kudu nyemplung segara ya kuwi ngupati wujuding banyu suci Parawitasari mula sowanku ning panggombahan aku arep njaluk pamit ngersaning ibu Kundi ya Kundi Babu. Aku bakal nyemplung segara golek tirta pawitra maning suci ya banyu suci Parawitasari sing mengko bakal dadi sarana lantaran kasempatan nggonku gayuh wujuding ilmu kasampurnan Kundi Babu. Bratasena. Oh. Bratasena ngene isih kena tak kandhani. Aja mbok teruske ya nggih. Aja mbok teruske gegayuhanmu. Wah, Kundi Babu. Gegayuhanku ki apik. Aku kepengin mangerteni ilmu kasampurnan. Iya. Nanging pun ibu kaget bareng krungu aturmu yen to sing dawuh karo kowe Begawan Durna. Bratasena, apa kowe ra mangerteni? Apa kowe kuwi ora mawas? Yen to Durna kuwi dudu guruning kebatinan nanging Durna kuwi guruning wong perang. Gurune wong pengin duweni aji jaya kawijayan adu atau sing balung leting kulit. Kundi Babu. Bratasena piye? Jarene ibu ya jaremu. Bratasena kudu kon bekti karo gurune Bratasena. Nanging kena ngopo bareng aku arep bekti karo guruku ya Durna ya bapakku. Kowe menggak sing dadi apa? Sing dadi gegayuhane Bratasena. Bratasena kowe yen kena tak pringgake aja mbok teruske. Aja mbok teruske Bratasena. Kundi Babu ora iso. Wis dadi antep tekate Bratasena kepengin gayuh ilmu kasampurnan. Bratasena. Bratasena.
semanten wis prapteng madyaning gisi ing samudra. Nalika semanten Sang Raden Bratasena muwun-muwun nyawang tirta nyawang ombak wonten madaning segara. Nalika semanten dados sakuling mangke praptanira kadang tunggal bayu catur ingkang mrapake lan Sang Bratasena kaya kaget Pandhu Siwi kala wau. Tetel gayo angkasa sira risang Kamandaya pati tanding lan yaksarane wel kataseni Wila jagat pangestungkara Bratasena iki senggono kakangku ya Anoman kakangku iya Yayi Bratasena Gunung Mainaka kakangku. Bratasena adhiku di jajak reka kakangku. Bratasena, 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 Bratasena. Setu bondo kakangku piye? Waduh, waduh. Layak to layak ora kepenak rasa pangrasanipun Kakang Dimas. Bareng tak golek ya ana ngendi dununge Syadi Bratasena. Lah kok teko mapan ana ning pinggiring samudra iki kuwi arep ngopo Bratasena? Kuwi arep ngopo? Anoman kakangku. Piye? Aku arep gaya wujuding ilmu kasampurnan. Ingkang samengku wis didhawuhke dening Durna bapakku. Aku kena nyemplung segara golek wujuding tirta pawitra maning suci. Ya ingkang aran banyu suci Parwitasari. Lho. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung Bratasena Anoman kakangku wi kowe nek kena tak ndake kamurkanmu aja ya di ngemano nyawamu ngemano kulawargamu ngemano Pandhawa mbutuhake kekuatan ingkang gedhe ya kuwi Syadi panenggeng minangka panenggak Pandhawa. Yen to ngasih kowe mengko nyemplung segara ana kanan apa-apa sapa sing kapitunan sapa ingkang bakal tanggung jawab. Wah Anoman kakangku kowe aja cawe-cawe perkaraku kowe aja mepalangi karepane Bratasena merga nyatane nggonku ngupati kawruh kasampurnan iki lahir batin niatku becik iya pun kakang ngerti nanging pun kakang minangka sule sariraning kadang bayu kabeh ngeman yen to ngasih mengko Syadi nyemplung segara ya nek mengko kasil golek wujuding banyu suci Parwitasari nek ora sapa sing kapitunan wah rumasaku munyuk ora ana gunane Bratasena elinga elinga di elinga Bratasena wah lho Bratasena elinga Bratasena elinga wah wah
semono gedene tekadmu Bratasena ya, Di. Yektine pun Kakang ora arep mepalangi. Mergo sejatine pun Kakang mangerteni lamun kawruh kasampurnan kuwi pancen ana ya lan seksenana. Pun Kakang bakal njampangi sukeduan. Mergo bakal kelakon sing dadi penjangkane si Adi Bratasena, Di. nyemplung segoro ketemu wujuding taksaka tak sirnake ilang kuwandaning nuku malah ora enget prasasat kaya ilang jagate Bratasena
Lah kok iki dadi ana bocah Bajang Sunari Anelai nyuremake soroting Hyang Pertonggopati nganti kaya golek kencana. Wah, bocah, kowe kuwi sejatine sapa? Dene mawa Prabu ingkang gegirisi. Mas Trama Sidam Sikaring Bawana Kulub Bratasena. Mestine jeneng kita durung sumurup marang panjenengan ulun, kalamun to jeneng kita mono arsa mangerteni. Ya ulun iki sejatine ingkang asta wiwara gegayuhan kita. Wah, luwih elok sartane mokal. Dene katempe iki ketemu teko bisa ngucap kang kaya mangkono, kaya pararaku bisa percaya dene kowe ngaku jatine kang asta wiwara gegayuhan Sena. Iya, Bratasena wis padakno epek-epek panjenengan ulun iki kang minangka pratandha yekti sapa sejatine panjenengan ulun Bratasena. Rumangsa kaduwung maraos sing manahipun ingkang abdi pun Bratasena anggen kula nandhaken duka cipta sarene sampun boten nyono saged pinanggih kaliyan sang guru sejati sarene sampun pinten-pinten pitukon ingkang kula sandhang pungulun samangke kula namung kepengin mangertosi babar gegayuhanipun ingkang abdi pun Bratasena. Iya, kulub. Nadyan to panjenengan ulun wis datan kasamaran marang ngrenteke ngati kita marata manjinga. Ana madaning go garba ulun ya ing kana dununging sedyanira. Wah, pangehanggenipun saged kelambahan bobot timbanging wujud jangka menawi saged sajiwa pungulun Bratasena wonten timbalan aja kaduk mangenan sipat aja kaya mangkono jeneng kita. Aja kok jeneng kita ingkang mlebu ana ing garba ulun nadyan to jagat sak isine kanggo melariki yektining kono bakal kamet wonten raga panjenengan ulun tumrape jeneng kita kaya wis luput saka prabaning jagat. Mara Todyake kulub kaya wis teka titi wanci sira nyumurupi gelari jagat panjenengan ulun Bratasena ngestaken dawuh paduka ulun. Bratasena kula wonten dawuh pungulun
apa ingkang katon ing sira Pukulun boten sumurup sangkan paraning kiblat awit peteng dedet lelimengan yaiku kang sinebat alam peteng dene sarana bisane padhang kudu percaya marang Kang Maha Wisesa sarta mituhu apa kang dadi perintahe inggih Pukulun ya samangko tingkemna netra kita apa kang kadulu kula nyumurupi samudra kang tanpa winates yaiku wahananing ati Bratasena sabanjure apa ingkang katon ning sira punika ketingal wonten cahya gangsal perkawis punika wujuding menapa Pukulun Bratasena yaiku kang sinebut Pancamaya ya wahananing jantung yaiku pangareping sarira dene kang urup papat abang ireng kuning sartane putih mau minangka dadi durgamane lampus bisa patining manungsa mboyan nunggal marang galbing widi dene saranane kudu tapa brata katingal cahya 8 werni manunggal dadya sajuga punika menapa Pukulun yaiku kang ngaran Abramarkata yaiku wahananing Hyang Wisesa kawimbuhan wahananing Permana jatining rupa kang kadya retna muncar Abramarkata ana kang maya-maya iku yekti panunggalit dat kang misesa jagat gedhe ya jagat cilik lajeng ingkang pundi ingkang kedah kula ulat-ulati Pukulun marata diaki wis padakna Kang Permana jeneng sira weruh rerupan apa Bratasena wonten cahya kados tawon gumana wening mawa prabawa ayem-ayem kang jeneng kita ulatiku kang sinebut pramananing suksma kang kasat mata iku muhung pramana ningsih estine kaya simbaring kekayon candrane kaya wayang kinudang yaiku kang sinebut urip sajroning pati pati sajroning urip Bratasena mangkono Pukulun menawi kepareng kula mboten nedya wangsul awit sampun sekeca wonten ing mriki Bratasena wonten timbalan jeneng kita muna namung duweni wewenang ngicipi kamulyaning urip nanging durung titimangsa jeneng kita murut marang kasedan jati sira mboya kena nggih mangsa mangertiya kang sira alami kabeh mau ya kang sira upadi banyu suci Perwitasari apa dene sastra Jendrahayu Ningrat wis kula tumuli metuwa ulun uga bakal bali marang sejati ulun Bratasena